Ya aku nggak mau kalau aku udah menikah nanti aku tuh nggak mau kerja. Loh. Jadi sebisa mungkin itu laki-laki tuh harus kerja. Oh iya, ya Kok kamu bener. mau mengedolku sih? Ya bener wong lanang kuwi tanggung jawab ndase keluarga. Kuwi iki dadi ya kudu ngopeni anak bojo. Wong wedok nang omah. Emang kalau kamu pengen jadi suamiku, emang kamu pengen jadi suamiku? Enggak. Ya kok mencelah-mencelah jare mau pengen. Ya umpama, Pak. Kenapa kamu nggak pengen jadi Enggak suami? pengen nanti aku keburu mati. Lah Kok sebabnya bisa? apa? Aku elek kono ayu lho, Pak. Odongane yoga-yoga togo-togo prelek. Piye? Wah, uncek ae kapan mau diare yo. Bojone Sing wedok wayune ra ukur lanangane kaya telek. Pak Daryo kuwi Nggih. le apa ki gandrung kayuyun karo Niken sangat luar biasa. Estu. Lah mau Pripun? ngersakake munggahno panggung men iso foto karo jenengan. Oh, nggih. Mergo kok ketika Niken turun panggung kok ora Niken ki sombong ki ora yang nganti engko foto akhire Niken ki dikeroyok karo penggemare malah mesakake dadine. Go eret-eretan, lawa Wow, go wow, raya. tapi sampun Pak, kula kan pun selesai make up. Ah. Pak Daryo kalian manten wow sampun foto-foto sepuasnya wow. Oh. Tapi saat ini dibaleni malih. Iya. Soalnya view-nya itu harus beda. Ah, ngono kuwi. Mergo aku arep ndelok komentare Pak Daryo kira-kira piye sakwise iso wayangan sing kaya ngene hebate sing rawuh semene akeh. Nggih. Pundi Pak Daryo? Mriki Pak Daryo. Pak Daryo, monggo. Mbok pilih kersa. Nggih, syukur menawi kalian Ibu Kofifah monggo mriki. Ya. Monggo. Monggo dipun paringi margi Pak Daryo kajeng pinak panggung. Sekalian Ibu Kofifah. Nggih. Monggo. Ibu kuliah. Kuliah Mbak sing Kofifah. Kofifah. Wah, wis melu ora arek sapa mawon. Nggih, monggo. Turi-turi putih. Turi-turi putih. Monggo Mak Daryo. Ibu kuliah. Komplit menika. Wah. Pak Daryo kang menika nggih. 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 Sugeng dalu Rama. Sing ngomong enten ngandhap. Pundi tiange? Ah, banyol. Ah, Pak Daryo. Anda kok ketinggal niku. Nggih, nuwun Pak Daryo nggih. Nggih, mboten. Sehat-sehat, sekan ibu kuliah. Nggih. Jan iki pantese mboten dadi anu juragan tahu ya niki. Lah apa? Juragan teh yen ngeten niki. Kok iso teh? Teh kepala jenggot dan niki. Pantar mau. Abemu lah nggih. Nggih. Majeng mriko. Sing adreng kenceng pengen wayangan niku lak Pak Daryo. Nggih. Lajeng ingkang kenceng kepengin nimbali genduk Niken niku malah Bu Kuliah. Bu kuliah. Nah, Pundi niki Bu kuliah? Nggih. Lah sebelah ini kan Bu sinten niki?
Kan. Niki Bu. Sinten? Bu Bude, sinten? Bude. Oh, Bude. Bude. Dewati. Bude napa? Bude dosen. Niki senes Bu kuliah. Niki bude dosen. Lah kok dosen? Lah anu Bude ibu Bu kan kuliah. niki dosene. Lah iya. Nggih. Niku mantene kekalih niki. Oh, oke, Mbak Kofifah. Selamat sekalian Mas Lutfi. Mugi langgeng beberanipun nggih. Nggih. Sing bahkan menika gelem nampa kekurangan siji lan sijine, insyaallah uripe bakal ayem tentrem. Nggih, sakniki foto. Cak kowe ning ngarepe kono, Cak. Ayo. Ngarep Lah niki buku liahe mboten dintos sirian to, Loh, Pak. dereng rawuh? Bu kuliah Bu Bu kuliah. Mang timbali to, Pak Daryo? Ayo. Bu kuliah monggo mriki. Nggih. Tutorian mawon, Bu Pak. kuliah monggo mriki. Nggih. Mriki, Sing- Pak, jenengan mriki lho, rati mriki nggih, madhepe mriko. Pak Daryo. Sing mutu ndi? Pak Daryo. Lah nimbali garwa iki mbok sing mesra aja bu kuliah no. Sayangku sini ngono lho, ora ayo. Aja kalah karo manten anyar nggih, men saya mesra, ayo. Angel niku mbak boten biasa. Ayo kudu iso pokoke sayangku sini, lek ora ngono niki kan takkan mulih ndan, ayo. Ayo Ji Rolu. Bu kuliah tunggu niki. Sayangku. Sayangku sini. Sayangku, Pak. Ayo. Boten biasa angel lah kula nih. Lah lagi jajal to, Pak, jajal to, Pak, nggih. Nggih. Jajal sayangku ngoten. Sayangku Bu kuliah. Monggo diaturi munggah pepanggungan Wah, niki. bar iki terus Mbak Kofifah terus di adik neh iki nggo. Ayo. Ayo nggih. Lah niki Lari kula mboten bu kuliah. Sing ajeng matur sinten? Pripun, Pak? Mas Manten. Sik Mas Manten Ngomong apa nih? Nggak bisa bahasa Jawa soalnya. Oh, bahasa Indonesia boleh Bahasa enggak apa-apa, Indonesia aja. nasional loh Oh, ini. enggak bisa Iya. bahasa Jawa ya? Enggak apa-apa. Nggak bisa. Kan dia dari Jakarta. Dari Jakarta. Pakai bahasa Oh, Indonesia enggak apa-apa, dari Mas Manten. Jakarta. Mas Lutfi, enggak apa-apa. Ngomong apa nih? Ini menyapa kepada para penonton wayang, mengucapkan terima kasih atas nama keluarga gitu. Oke. Ayo. Gimana ya ngomong ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Muhammad Lutfi Hanafi, suami dari Khofifah Resiana. Ingin mengucapkan terima kasih kepada warga desa Sumup Kidul yang berkenan hadir pada malam hari ini untuk menyaksikan pagelaran wayang. Alhamdulillah datang juga. Datang. Wah, sayangku datang sayangku. Sayang kuliah. Oke. Oke. Ayo Terus, foto. Mas? Ya. Oh, sampun, dereng. Udah. Intinya saya ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya buat siapa? Ki selamat. Ki Guno Kuntadi. Buat Ki Cahyo Kuntadi. Iya. Haji ya? Hah? Udah haji kan? Udah haji, udah haji. Oke. Ya buat Pak Haji, terus buat Bapak mertua, Ibu mertua, terima kasih udah apa ya? Menyajikan pagelaran wayang yang semegah ini buat saya orang Jakarta nih agak takjub ya, karena kan di Jakarta nggak ada nih yang gini-ginian nih. Loh, Mas, jangan salah. Enggak, di tempat saya, di daerah saya. Kalau di Jakarta secara keseluruhan sih iya sering. Jenengan nggak pernah lihat wayang di Jakarta? Hampir nggak pernah. Hampir, ya Allah, berarti jenengan ngopine kurang kental. Mas, saya tanggal 27 itu ndalang di Bekasi. Nah, Sana. saya kan Jakarta bukan Bekasi. Jakarta Selatan sering diselipi dan lain sebagainya di kementerian. Selipi sana. Jakarta Barat, Pak. Kemarin kita habis dari itu ya, Pak, yang apa? Warna kuning itu loh, Pak. Golkar. Golkar, Iya, ya. di Jakarta juga itu, Mas. Di mana tuh? Ya. Di- Mm-mm. Itu loh Mas, di dekatnya itu loh, Taman Lawang sana ya. Nggak tahu Taman Lawang. Nggak tahu. Saya Tempatnya para begenten nih loh. Begegek so begeten. Apa itu Mau begegek ada begeten. Ayo. Tapi Namun, masnya udah pernah tahu saya? Jujur baru tahu. Oh, baru tahu ini. Baru Padahal tahu. saya sering di Jakarta loh, hampir 1 bulan 3 kali saya di Jakarta. Ngapain? Ngapain? Jakarta? Minum obat. Apa? Ngapain? Dikatanya minum obat. Katanya ke Jakarta beli obat katanya. Enggak. Katanya Mas Manten. Enggak, saya enggak berobat. Saya Lah, apa? sering di Jakarta itu karena ada ngopi. Bayang Kediri. Iya. Ngopi nih Jakarta. Iya toh, Bos. Luar biasa jauh. Jauh ya? Jauh. Iya, jauh. Iya.
Ini adalah seni tradisi asli tinggalan para leluhur di Jawa, Mas. Jadi ini penghormatan untuk jenengan sebagai orang Jakarta yang sangat luar biasa dari Pak Daryo sekalian Ibu kuliah. Ini persembahan untuk manten kakung jenengan. Biar mengenal budaya yang seperti ini. Entek akeh lho. Niki kan salindri tok 40 juta lho, Mas. Halo Pak kok Kuwi larang lho, Mas. larang men. Ulang Ora ya, kan? sakmono. Lah piro? 75, Pak. Malah munda, nggih. Bu kuliah badhe paring dawuh mboten? Wah, ngalor ngidul nggo tas genah kuwi duwe amplop jagong wong ya. Ayo. Sampun Foto, disiapkan. foto. Ayo. Ya, foto-foto. Nggih, foto. Ya, nggih. Nggih. Kalau aku padha ae ora ketok. Kene lho, ngisarku kene lho. Wah. Aku foto malah nggo model tahu ki kok. Nggih. Model tahu. Sampun? Sampun, Sampun? Bude ngersake lagu napa? Bude dosen. Napa? Napa? Ngersake lagu napa? Napa, Bude? Napa? Walah, gaul. Uncek kecakot. Ora. Kuwi lho sing lagi dangak-dangak kuwi lho. Kico mania, kico. Kelinci ucul. Oh, Nggih. kimchi lucul. Siap. Mbaknya napa? Apa lagunya? Enggak tahu. Gak Ya tahu. udah. Bapaknya mawon. Napa, Pak? Oh, pepeling mau sampun. Pepeling. Pun niki. Ampun nggih. Nggih. Mantene gubuk Pun pelakon asmara. foto. Oh, nggih, siap-siap. Macange, Dalem. ngapunten niki dawuh saking Bude ngersakne kelinci ucul manten gubuk asmara. Wah, foto kuwi ya. Manten anyar kok linden. Ayo, kelinci ucul sing dadi kelinci unceke. Ayo. Terus aku trowelu nang gubuk ngono ya. Oh, ning gubuk, munggah gubuk giecek terusan. Matur nuwun Pak Daryo sekalian Ibu, manten Nggih, berdua, sekali matur lagi sembah para nuwun. penonton tepuk tangan untuk beliau berdua luar biasa. Sehat selalu, lancar Nggih. rezekinya, lancar Sampun, Pak. usahanya Nggih. tahu. Monggo saged mandhap dirangkul niku garwane Pak Daryo dirangkul. Ayo. Oh nyawer sik. Wah, sawah. Ajeng napa to, Pak? Pak Daryo mboten sak repot-repot. Pak Daryo ki ngomong ngene, Piye? endi duwite dikenyangane sinen-sinene. Lah bu kuliah mek meringis tok meringis. Karo buku dia ngembrengas-brenges ngono. Ini Ojo ngono ki, aja ngono ki pakai. Gumujeng. Nah. Klingseman. Ora oleh ambek bu kuliah ora oleh. Anu, Mbah Kun. Wis dibisiki. Mbah Kun. Sik ta, wis dibisiki arep bu kuliah. Wis entek akeh barangnya apa. Pun. Ayo. Mboten napa-napa. Sing penting menika mboten, jenengan Pak, pun mboten. ikhlas, insyaallah bakal barokah. Amin. Mboten saningali meneh mboten napa-napa. Nah, Mas Manten, makasih ya. Sekali lagi selamat berbahagia. Semoga jadi keluarga sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Bude, kapan rabi? Iya ora sopan ngono kuwi kok. Matur sembah nuwun. kuliah. Matur sembah nuwun bu kuliah. Pak Matur Daryo, sembah nuwun. nggih. Sehat-sehat. Pun, ajeng mandhap napa enten panggung mriki mawon? Oh, mandhap nggih, Pun. Lah sing jagongi tamu sapa iso ning kene ngawur. Lah nggih Matur nuwun. Nggih kok menawa remen enten dur panggung. Nggih, sembah nuwun Pak Daryo Nggih. sekalian Ibu, sembah nuwun. Jan luar biasa saestu. Nggih. Juragan tahu iso nanggap Pak Haji Cahyo Kuntadi. Ya alhamdulillah sebenarnya aku iso tiru, iso nurun kaya Pak Kuntadi. Wah, awakmu lek munggah kaji pas tawaf ning nggen apa kayak Ka'bah, arep ngambung Hajar Aswad gampang, Mak. Penculut terus tekan kono kowe. Nggih, Pak. Niki yen kula lajeng munggah haji niku kula mesake rencang-rencang mriki. Sebab e Paling mengke do kangen. kangen Soalnya apa? kula munggah haji niku mboten saged wangsul mriki. Lah Nang ngopo? apa mati ning kono Kepitak-pitak to? ten mriko modar. Ora apa-apa. Lah musuhe wong luar negeri dawa-dawa lho. Ora apa-apa lek mati ning kono ki engko iso langsung cedhek ambek Gusti Allah. Heeh. Kusnul Khotimah. Jarine luwih apik mati ning kono. Tenane. Ya ora apa-apa. Kowe pengen rono ora? Pengen cedak Gusti Allah? Duh, aku sudah ke sana. Lah ya pengen cedak. Ora mati kowe.
Ora? Kan aku gede dhuwur. Oh iya iya. Aku lupa. Wengko arepe ndemek Ka'bah wengko to. Wengko arepe apa jenenge ndemek Ka'bah wengko to. Engko nggae apa jenenge plintengan. Dadi kowe iki diplinteng ngono, maksur. Langsung ora. Aku ki menungso apa coro to. Blintang. Oke. Ki ngestake dawuh Linci ucul ta mau? saking ibu Oke, kalawa linci kelinci ucul. ucul. Oke, gubuk asmara. Ya. Iya. Nanti kita juga harus aturkan lagu dari Jakarta. Apa? Yuk kita nonton ondel-ondel yuk. Yuk kita nonton ondel-ondel yuk. Ondel-ondel asal Jakarta yuk. Yuk kita nonton ondel-ondel. Sarah. Iya nang ondel-ondele koyo mentelenge nang aku to, Ken. Mborono ngulatke kamera. Enggak. Ondel-ondele kok mentelenge nang aku. Posturmu kan seperti kepala ondel-ondel. Oh, gitu ya. Iya. Ah, ya udah. Iya, kejucal sik wae. Linci Ah, ucul, oke. Oke. Bawa Pak nggih. Ya bawa dikumpliti pamundhut kok. Iya. Noneno. Ya ndak? Kelinciku bocah ayu, suarane apik. Wah, umpamane dadi bojoku, wah tak dol. Ya Allah, Didol suarane. Dol ya. suarane. ya aku nggak mau kalau aku udah menikah nanti aku tuh nggak mau kerja. Loh. Jadi sebisa mungkin itu laki-laki tuh harus kerja. Oh iya, ya Kok kamu bener. mau mengedolku sih? Ya bener wong lanang kuwi tanggung jawab ndase keluarga. Kuwi iki dadi ya kudu ngopeni anak bojo. Wong wedok nang omah. Emang kalau kamu pengen jadi suamiku, emang kamu pengen jadi suamiku? Enggak. Lu kok mencelah-mencelah jare mau pengen. Ya umpama, Pak. Kenapa kamu nggak pengen jadi Enggak suami? pengen nanti aku keburu mati. Lah Kok sebab bisa? apa? Aku elek kono ayu lho, Pak. Odongane yoga-yoga tangga-tangga prelek. Piye? Wah, unceke kapan mau diare yo. Bojone Sing dipek wedok ya. wayune ra ukur lanangane kaya telek. Bocah pinter ya iso mlorotne dhewe. Ayo. Cengkok, cengkok, Lah iya. ciri khas. Ayo mlorotne cengkok mau kok. Ayo. Ngalor ngidul Meno. tepung gelang mungke cele Saido. saibo bunga rasaku yen mulih bakal Ah, jas luar biasa.
Niken isih kelingan tembang-tembang cara kuno lho, Cek. Elok mongko biasane nggen musik kae tembangne ala kekinian. Gaul sing gaul kuwi. Harus mengikuti yang baru-baru. Nah, nek sing lawas ya aja dilaleke. Iya. Betul. Ya. Sing lawas-lawas diaturke nggen limbukan, engko sing anyar-anyar nggen Goro-goro. goro-goro. Anyar iki pamane apa? Bokong Lestari. semok. Ya lawas ya. Kuwi lawas. Mataku paling anyar dhewe. Sing anyar apa mau? Pokong semok. Oh, bokong semok sing anyar. Oh iya. Kuwi lawas ya kuwi. Hah? Kuwi lawas. Tapi kan lagi viral maneh. Ayo. Viral Masem, lagi? masem. Iya. Weh. Ora semok kuwi ganjel ya. Iya. Monggo kelinci ucul diaturake Pak Daryo sekeluarga oleh Niken Salindri. Ya ndak? Ngabengi kota sateruse ing desa-desa. Genduk Niken ki uwong dudu mesin, mula ben istirahat dhisik. Ya, nggih. Nduk. Mengko nggen gara-gara spesial untuk mempelai berdua gandeng manten kakunge saka Jakarta goleke tradisi sing cedhak Jakarta. Endi? Bandung. Terus Niken men joget jaipongan nggon gara-gara. Wah ya, cocok. Coba kaya apa saiki genti Birgita Ayu ya, Nduk. Gandeng sampean wis kondang dadi ratune Gubuk Asmara. Ratune Gubuk Asmara Birgita to. Oh, Oh, alah. Monggo Mbak Birgita. Monggo mriki kula empoki. Penontone wis ngenteni. Tapi Birgita aturan mriki. Tes. Nggih. Selamat malam Pak Dalang, selamat malam Mas Uncek. Selamat malam Mbak Birgita. Heeh. Piye kabarmu Mas? Alhamdulillah sehat, Mbak. Sampean kapan dhuwur? Somben metune dajal. Aja ngono ta Mas Takon medeni. dhuwure kapan lho? Lho menawa orang kan itu bertumbuh ngono lho Mas. Aku kan yo kat bayi, kat cilik terus aku saiki dadi semene kan bertumbuh. Nggih. Dadi aku tekon sampean kapan dhuwure? Aku ya bertumbuh. Tumbuh apa nih? Tumbuh uban. Iya bener. Ayo, nggih. Ya matur nuwun sih Mbak Birgita karo Pak Daryo mewakili sinden-sinden Madangkara. Ayo, dongamu piye? Ayo. Nggih. Pak Daryo ngaturaken wilujeng dalu lan selamat kalih matur nuwun
lumantar panjenengan kula lan rombongan Madangkara saged sawanten Sumop Pak, Kidul. Sumop Kidul. Mugi-mugi panjenengan sak keluarga sehat panjang yuswa nggih, Pak. Amin. Mugi-mugi kathah rezekinipun. Amin. Mugi-mugi Mas Mbak manten nggih sehat, sehidup semati, semoga ndang memiliki keturunan. Amin. Ya Rabbal Semoga aku yo ndang nyusul ya, Pak. Ayo. Jadi kabarnya wis rabi ya, Pak? Belum. Masih jomblo, Oh, Pak. dereng to, Mbak? Belum. Gila cek, cek jomblo cek. Masih Lah jomblo. jeneng aku. apa? Lah mbok meno awakmu seneng. Alah mboten. Anu kriteriane jenengane kados napa to, Mbak? Yen pengen di bojo ngono ki. Ya, yang Masih pertama terus itu harus tinggi. Ah. Yang kedua harus berewoken, Mas. Yang pertama tinggi, kedua brewokan, Ha-ha. terus ketiga sugih, Iya, no. bagus, Iya. di usaha. Betul. Wah, kita wis almarhum juga. Aja ngono to. Wah, golek kok sing luweh. Wis samadane wae judo apa eneng. Ya mah paling nomor 1 kudu brewok kok Wah, kudu brewok. Iya. Wah, eneng sing brewok. Sapa? Gelem kowe? Sapa, Mas? Pak Daryo. Wih jenggotan. Ya bawane Mbak Birgita coba dikompliti. Ayo. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan No. lelampahan kang tresno tulus nadyaning buk asmara. Monggo diaturake gubuk asmara ingkang nyekar menika Mbak Birgita Ayu sarjana seni. Ayo. Asli Sapa? saking pundi? Tunggal sak kabupaten karo Mbak Niken saka Kota Tahu Kediri ya. Gandeng Pak Daryo ki pengusaha tahu, mula sindene ya saka Kota Tahu Kediri. Wah. Tahune elok-elok. Ayo nggih. Monggo dipun aturaken Tetos. Ya. MBG Mas Bagong ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah gong. Tambah ganteng aja my little bolu ketan. MBG Mas Bagong ganteng. Belgendet. Buah apa yang paling manis? Buah gong. Tambah ganteng aja my little bolu ketan.
Bae pelawake nek loro. Iki lho, Pak. Iki karo kae. Niku sanes anu to? Nggo setelan lho. Boten, kula kinten niku iki gurune novel ini. Kok ketok kompak tenan ini. Lah ya, Deni kendang ngono ya. Lagi. Ayo elak. Cocok kali, Sapa Pak. ngerti iso dadi generasi nilar so. Boyonge ning Karanganyar. Ayo. Yubir. Catatan sak jroningan Gaskan luntur saya merhati asik aku kowe dadi Wah, ngerti Romo lho. Kompak kok kalian ngedang kok. Lah sing jago-jago melu kuwi kok. aku kowe dadi karma margeleret Cepet, Pak. Mas Nopal gubuk kae nyingkerwati tak wiwit biyen gubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti kaget rino catatan sakjroning ati datang luntur saya merhati aku kowe dadi karma margoleret ning gubuk asmara dadi Catatan wis. sakjroning Wis. ati. Sakne. Ampun toh. Heeh lho. Iya. Walah, Agung Kudu teko kene. Mas, mriki Mas, Tondo Trisno mang mriki. Ayo, nggih. Takoki riyen asmane sinten? Asmane? Wahyudi.
Mosok. Wahyudi. Masalah nggih. Anu to rombongane Mayang Koro ngene Mbak Niken to. Oh nggih, kok sik ditakoni dangane maju ae. Wis ngene ae nggih. 100 napa 200? 200. Kaget ora lek kaya 200? Ora kok ada anu. Nggih. Ngoleh gelem joget nggen gara-gara tak kei 1 juta anggere karo Udo. Ngawur jenengane. Kowe barang. Ya jenengan moh. Oke nuduh ya. 1 yuta mirangke raga. Noval, gurumu. Lah kok arti anu jaluk 100 sih lho. Ngawur ya. Ayo. Ora pareng ngono kuwi. Nggih. Ya, Kita kowe pengen ya, An? sinten? Pengen awakmu. Pengen apa? Ya kayak 200 ngono. Nggih pengen. Joget sik. Joget yen? Heeh. Nggih. Karo Udo. Mboten mawon Pak. Betul ya. Berarti kowe waras berarti. Ya. Pun. Nggih waras. Senajan to dedek kurang waras kok. Mas Uncek? Nggih. Nah, mengko bacotne nggen gara-gara piyayi Monggo. Pekalongan ki beda. Biyen aku sak kanca nate sowan ana laladan Kuwasen Kesesi nggih, Pak. Kesesi nggih. Nggih. Niku nggelar Bratayuda niku nganti tancep kayon niku penonton masih full. Luar Muga-muga biasa. sami kalian wonten laladan Seragi mriki. Nggih, mangke ngantos tancep kayon. Nggih, Mbak Nuwun, nggih. Ayo Mak yo ngedep ana ngarsane.